Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Ingkang sanget Allah taati dumateng sedaya para alim, para ulama, khususipun sedaya penasehat pondok pesantren sing ngabuti Munfaridin sirron wa alaniyah. Ingkang sangat kula hormati sedaya wakil pengasuh, sedaya para pemikir, sedaya para pengurus, ugi para rawuh sedaya ingkang sangat manulya. Saderengipun ngawali istiqomah bulanan langkung rumiyin, sumangga kita sesarengan puji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kaping kali sholawat salam mugi tetep dipun khususaken dumateng Nabiyullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaping tiganipun syukur alhamdulillah dalu niki kita sedaya kelawan pitulunge Allah, kelawan rahmat nikmatipun Allah, sehingga kita sedaya saged ngempal, saged ngawali istiqomah bulanan setiap malam Jumat Pon. Mugi-mugi niatan kita dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Jadi paham ya, kaule sakarpe dhewe wis Pak Yai mutusna bisa melakoni ae. Sebab Pak Yai iki nurut kali penasihate. Jadi kaule kudu, tapi ya iku jenenge kudu. Jadi santri itu harus tawadhu, cek pinter dong. Nopo dari dibaca edisi ilmu ini cek barokah, ilmu ini cek manfaat. Oh tentu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Waliullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Waliullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Waliullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Waliullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Waliullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Waliullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur
kita ngawali istiqomah niki betul-betul difahami. Kita ngawali istiqomah niki betul-betul difahami. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Waliullah. Betul-betul diilmoni, betul-betul diilmoni, diencepno ana ing ati, betul-betul diilmoni, diencepno ana ing ati. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Waliullah. Kudu luwih ditingkatno, kudu luwih ditingkatno, supaya urip iki ora tuna. Kudu luwih ditingkatno, supaya urip iki ora tuna. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Waliullah. Krono urip iki kudu cerdas, krono urip iki kudu cerdas, kabeh masalah supaya tuntas. Krono urip iki kudu cerdas, kabeh masalah supaya tuntas. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Waliullah. Sing luwih semangat istiqomahe, sing luwih semangat istiqomahe, sing luwih semangat ngaji zikire, sing luwih semangat istiqomahe, sing luwih semangat ngaji zikire. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Waliullah. Sing semangat riyadhoi, sing semangat riyadhoi, supaya hasil cita-citae. Sing semangat riyadhoi, supaya hasil cita-citae. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Waliullah. Yen taun wingi akeh sing bolong, yen taun wingi akeh sing bolong,
sing kosong. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Waliullah. Yen taun wingi akeh malese, yen taun wingi akeh malese, taun iki dijogo istiqomahe. Yen taun wingi akeh malese, taun iki dijogo istiqomahe. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Waliullah. Urip iki ojo terlalu akeh turune, urip iki ojo terlalu akeh turune, urip iki ojo terlalu sembronone, urip iki ojo terlalu akeh turune, urip iki ojo terlalu akeh sembronone. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Waliullah. Mikiro masa depane, mikiro masa depane, supaya selamat aman bisuke. Mikiro masa depane, supaya selamat aman bisuke. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Waliullah. Sisai umur iki, sisai umur iki, kita fokus, kita fokus no sangune mati. Sisai umur iki, kita fokus no sangune mati. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Waliullah. Krono urip iki antri mati, krono urip iki antri mati, supaya oleh ridhone Allah kang suci. Krono urip iki antri mati, supaya oleh ridhone Allah kang suci. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Waliullah. Ya saran-saran kita ngawali istiqomah niki, betul-betul difahami, betul-betul diilmu
ora tuna krana urip iki kudu cerdas kabeh masalah supaya tuntas sing luwih semangat istiqomah sing luwih semangat ngaji dikire sing luwih semangat riyadhoe supaya hasil cita-citae yen taun wingi akeh sing bolong yen taun wingi akeh sing kosong yen taun wingi akeh malese taun iki dicoba istiqomahe urip iki aja terlalu akeh turune urip iki aja terlalu akeh sembronoke mikir masa depane supaya sama aman bisuke sisai umur iki kita fokus nang sanune mati krana urip iki antri mati supaya oleh ridhone Allah kang suci la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Abdul Qadir Waliullah. Saya pertama Pak Udi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ngawali istiqomah iki betul-betul difahami, betul-betul diilmoni, diicapna ana ing ati. Memahami syair yang pertama tentang istiqomah, karena pada malam hari ini kita mengawali istiqomah. Dengan istiqomah ada sebuah jaminan yang mana itu menjadi harapan semua manusia. Kepengen uripe mulya, hidup mendapat kemuliaan baik dunia maupun akhirat. Itu bisa didapat melalui istiqomah. Mayyabtagil karamah fasiru bil istiqomah. Apapun pekerjaan, apapun amal, kalau tidak dilakukan dengan istiqomah, hasilnya tidak akan bagus. Makanya setiap kali amalan-amalan itu harus dilakukan dengan istiqomah. Munculnya sebuah keramat, istiqomah gambar keramat. Yang tadi disampaikan oleh Kiai, sedikit pun ilmu itu kalau diridhoi Allah itu akan manfaat. Contoh kecil istiqomah setiap habis maghrib sampai isya. Amalannya sebegitu banyak, tapi hanya diambil 3 misalkan. Bismil 3, Rakoja 3, contoh itu. Itu berdasar melalui dari Kanjeng Rasulullah Muhammad SAW. Afdhalul a'mal adwamuha. Luwih utamanya amal itu langgeng adwamuha. Makanya dengan langgengnya amal itu tiga kalau tiap hari kita lakukan dalam kurun waktu sebulan, setahun berapa? Kalau kita hanya mengandalkan 1 bulan sekali, kemudian tidak melakukan sama sekali, nah ini lebih baik sedikit tapi adwam. Ini yang diharapkan.
Makanya supaya kita mendapatkan sebuah keramat, mendapatkan sebuah kemuliaan, apapun pekerjaan, mari kita bersama-sama untuk memulai di istiqomah malam ini. Ini sebagai gambaran apapun amal ibadah yang kita lakukan, entah itu sembahyang wajib atau sunnah, itu bagian daripada amal-amal yang bisa memuliakan harapan kita, baik mulia di dunia maupun di akhirat. Tentunya karena ini istiqomah ngaji, tentu kita tahu bahwasanya ngaji ini hukumnya wajib sampai mati, dan itu yang bisa menguatkan atau bisa menghidupkan Islam kita ketika kita hidup ini menuju sebuah kematian. Mudah-mudahan dengan istiqomah ngaji ini betul-betul Islam dan iman kita diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian pemahaman saya, yang maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini kurang gampang sih, Dewi tak arti kurang gampang. Masyarul hadirin rahimakumullah, di mana ya santri-santri Singa Putih harus menjadi hamba Allah sing tegas. Santri-santri Singa Putih harus menjadi hamba Allah sing tegas. Tapi ora oleh meteges. Amin. Santri-santri Singa Putih dididik, dibina, diriadoi supaya dadi santri sing teges zahire lan teges batine. Tapi gak oleh dadi santri sing meteges. Iki dirungokno terus dilakoni. Lek sing disampaikan Haji Imron memang di awal sing enten wali santri ngoten. Mungkin niku rone mek siji tok iku yaiku justru malah duduno keterbatasan. Duduno lek bahasa kasar duduno bodho. Gak ngerti lek enten ibridu bis sholat. Justru lek panas entang-entang ini malah makro. Gak ngerti itu. Mulane jenengan semuanya harus lebih ngerti, lebih paham daripada orang tua. Itu namanya anak lebih sukses. Nanti pemikirannya kudu luwe jembar. Lek orang tua niku ibaratnya jeding, jenengan kudu iso dadi danau. Lalai orang tua panjenengan niku ibaratnya danau, panjenengan harus jadi lautan. Lautan niku diisani batang nopo mon, mboten terkontaminasi. Artinya jenengan besok betul besok mulai saat ini menghadapi rintangan sepahit apapun, sesulit apapun, tetap berdiri dengan tegas, diwadahi kabeh. Sebabnya dadi pemimpin ora ono wong dadi pemimpin gak dipaidu iku ora ono, durung ono. Dadi RT ya dipaidu wong, dadi RW dipaidu wong, dadi lurah iku sampai lurah ngeluh ya dipaidu wong. Jadi pemimpin ya semakin besar kepemimpinannya, semakin banyak orang yang maidu, menghina, mencaci, memaki. Mulai panjenengan syukur-syukur besok tetap mondok ini masih modern, ya tetap diakhiri mondok di Singa Putih 9 sampai lulus 40 hari. Cek paham. Cek mentalnya cek kuat dohir lan batin. Ya apa carane dadi pemimpin ketika dihina iso nyebut alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah. Itu kabeh pelajaran saka Allah. Sebab lek dadi pemimpin ndak ono sing elingno, ndak ono sing kritik. Lah niku kadang-kadang bahaya nilai malah merasa di atas angin. Ini si tadi mutabir yang merasa di atas angin, wong sing ustad-ustad nggih nurut gitu aturan nanti ibu kalau dijun contoh tidak boleh diulangi lagi ngoten
Ya sudah, aturan yang ditetapkan tetap ditaati, dilakoni. Jadi santri-santri Singapura lanang wedok memang dididik supaya tegas zahir batine. Ono sing zahir iku pinter. Nggih. Tapi batine lolak-lolok, plunga-plungu. Dan ini jangan sampai, karena yang dilihat Allah, yang dikontrol Allah itu hatinya. Ya opo carane sholat iso tegas zahire, tegas batine. Mulanya sampai ada Singapura 9 itu sebetulnya berupaya, berusaha, berikhtiar, kerja keras untuk memperbaiki sholat supaya kita sedaya niki menikmati, merasakan hasil sholat sing saged napa tanha anil fahsya'i wal munkar. Cuma ceramah itu ya gampang. Sing menikmati niku. Lek nyawang tok ngono ya. Kados jenengan lek waktu mangan ya enak mbek metingkrang mbek opo sing gak duwe akhlak enak. Coba mulai nandur batin ya. Majule ya opo sorone. Sajane sing apik sak kabeh santri harus mengalami sorone majul kaya apa. Dadi jenengan supaya setiap mangan iki iso bersyukur nang Gusti Allah. Soalnya nopo ngrasakno pegele proses. Ngrasakno pegele proses. Sehingga gampang bersyukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Duren iku sing larang, sing enak niku legi pahit. Lek anyep ngono duren. Jadi buang ambek wong. Malah sing buka malah misuh batin ya. Duren kok gak rasane. Nah, dadi duren sing mahal iku sing legi ana pahite. Iman nggih ngoten iso kuat iku krana ngrasakno pahite juga. Mulane lek dadi santri gak tau ngrasakno sorone dadi santri, angger dadi santri dok mungkin angel bersyukuri. Nah santri-santri Singapura harus pandai bersyukur. Mulane sing wingi kurang bagus ditoto mulai awal ini ditoto. Panjenengan semuanya itu harus menjadi orang yang bermanfaat, harus menjadi orang besar. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lho napa pae kok ditungane supaya jadi orang besar, pemimpin besar. Supaya manfaatnya orang ini luwih akeh, sebab khairun nas anfa'uhum lin. Nah, sak bagus-bagusnya manusia semua akeh manfaate. Sing bermanfaat, masih pinter lah dapat manfaat nggih. Kadang manfaatin nang wong tapi gak manfaatin nang awake dhewe. Lane besok lek wis lulus tengene apa modern kudu belajar nyemplung ngelangi di napa lautan cahaya ilahi. Di mana itu? Di pesantren Singapura 9. Diberiku mungkin kelanjutannya banyak rahasia-rahasia, tapi yang tidak rahasia-rahasia batin yang tidak boleh disampaikan di masyarakat umum. Nah, cek ngerti, jadi wong cek gak gampang kagetan. Jadi wong cek pandai bersyukur datang Allah Subhanahu wa taala. Berikutnya moga kaji saya buruk saya kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kuduluwe ditingkatno supaya urip iki ora tuna, karena urip iki kudu cerdas, kabeh masalah supaya tuntas. Memahami, memaknai syair ngaji pada malam hari ini
di pembukaan istiqomah bulanan untuk tahun ini. Tidak terasa kita sudah mengikuti kegiatan rutinitas bulanan dan mengejar tahun yang berikutnya. Maka harapan dalam syair ini akan ada peningkatan dalam istiqomah. Nah, dalam keistiqomahan ketika kita meningkat dari tahun sebelumnya, kalau Pak Ustadz Batuti tadi itu menyinggung soal karamah, saya memahaminya dengan meningkatkan keistiqomahan, memperbanyak ibadah, kegiatan-kegiatan hal yang positif, maka ukuran minimalnya mempersempit ruang ketidakbaikan, mempersempit ruang atau celah dalam hal-hal yang tidak baik, yang negatif. Karena apa? Yang sering saya sampaikan pada ngaji-ngaji sebelumnya, manusia ini ini luput tanpa disadari, kita akan cenderung melakukan hal-hal yang negatif. Jadi manusia. Maka dengan kegiatan-kegiatan yang positif, dengan meningkatkan keistiqomahan, paling tidak mempersempit ruang hal-hal yang negatif. Dan mudah-mudahan dalam keistiqomahan kita ngaji di pembukaan rutinan bulanan ini, minimal untuk tahun depan kita banyak peningkatan dari tahun-tahun sebelumnya. Amin, amin ya rabbal alamin. Itu yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Niki kula ibarataken rokok cerutu niki. Sajane ya padha baku. Cerutu niki regane macam-macam. Niki 7,5 juta. Enten sing 5 juta. Enten sing 4 juta. Jadi 7,5 juta isine mek selawe. Kenapa? Mek bedane napa? Niki ini ibaratnya cerutu ini ibaratnya iksan. Nek rotok sing muda-muda biasa lah, ana murah, barang sing muda-muda murah. Nah, niki sing putih niku pertama, bungkus pertama. Sing kedua niki triplek. Jadi napa ini dirangkepi wadah. Nusa nggih ngoten di wadah niki putih. Syariat iki wis pas. Terus napa? Torekot hakikote. Berarti niki hakikote. Berarti pas kula rokok niki ma'rifate. Paham? Jadi sing putih wadah putih niki syariat, sing wadah nomor 2 jero niki torekote. Terus hakikote rokok niki. Terus kula sumut kula rasakno iki enak apa gak? Nah, iki jenenge makrifate. Santri ngoten lek pas makrifate iku, masyaallah aku biyen mondok iku gak pati temen melanggar peraturan tok. Ya ngoten. Meskipun padha bakune kelase regane mboten padha. Besok santri nggih ngoten. Padha-padha santri nggih regane mboten padha. Saged dipahami. Jadi kudu duwe wadah syariat sing kuat, sing apik, kudu duwe wadah torekote sing apik. Lah hakikate tapi isine ya cerutu lho. Iki maksud mbane diiseni rada cah bentul ya dipawang ambek wong mosok 7 juta sak. Ngene ya dipawang ambek wong. Lah ada dadi santri niku nggih cara syariat niku
Islam iman, Islam ihsan. Jadi pas contohnya ini ihsan nih. Cuma wadah itu, ya wakai sih. Santri cuman level itu boleh. Lagu ini boten podo ambil santri. Mulanya kita jadi santri sampai mati. Allahumma amin ya rabbal alamin. Berikutnya moga ta'ala. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sing luwih semangat istiqomah, sing luwih semangat ngaji dikire, sing semangat riyadhah supaya hasil cita-citae. Kita sedaya santri sing ngabudi munfaridin menika patut mensyukuri datang ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Keranten kita sedaya menika dipun paringi ya pitendak petunjuk ya kanthi jelas kelawan guru kita Irma Yai menika, sehingga kita waktu ngantri lan mangke sak mantune kita panjenengan sedaya khususipun santri modern lan santri salaf umumi para jamaah wakdal ngelampahi proses gesang menika, kita sedaya menika wonten patokane, wonten cekelane, wonten gegayuane. Nah jelasnya napa kita sedaya saged maos syair-syair menika ya, ingkang dipun ringkes saking dalil-dalil nakli Quran dan hadis. Nah, wonten syair menika kita sedaya dipun semangati, dipun dorong dening Yai supados kita sedaya menika semangat terus bangun istiqomah kita, istiqomah ngaji, istiqomah zikir, istiqomah cekak ringkesi istiqomah nyedak marang Allah Subhanahu wa taala, terus taat dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, terus bangun tauhid iman kula lan panjenengan sedaya. Bangun iman, bangun tauhid menika boten gampil. Boten kabeh tiyang, boten kabeh lembaga pendidikan menika saged. Keranten apa? Keranten bangun iman, bangun taat dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, cemotohi sing saged kita tingali ingkang kita alami dahulu menika istighosa panjenengan sedaya menawi injing undang-undange wonten pondok supados napa supados semangat istighosa injing ba'da subuh ba'da maghrib terus napa terus bangun keilmuan panjenengan sedaya kelawan mlebet kelas-kelas mantun itu terus nopo terus bangun istiqomah malih istiqomah zikir dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala arupi nopo arupi salat jamaah arupi terus ngaji Quran lan dituli-tuli menika dados bekal panjenengan sedaya gesang menika
Sebab gesang menika khususnya ing saat menika lan dinten ngajeng tantangannya luar biasa, penggodaannya, pengridone luar biasa, hebat luar biasa, ya pengaruhipun. Ya. Perubahan sangat-sangat cepat boten saged dipun ya, sangka-sangka. Ya. Nah perubahan zaman ingkang cepat lan gedhe menika boten saged kita ya alam kita tahan menawi kula lan panjenengan sedaya boten gadah iman. Nah iman menika boten saged menawi kita iki boten bangun mulai kawitan. Perubahan dunia saat menika niki luar biasa. Kula menawi ya ningali wah Indonesia itu akhirnya apa? Mun dikepung ya, ngapunten ya kedhik mawon boten dawa-dawa. Indonesia saat ini pun sampun mulai ya Singapura ya Australia ya niki sampun mulai apa? Sampun mulai bikin gara-gara ya. Amerika ya, ngileni Australia, ngileni Singapura, Cina nggih wonten ya. Ambil kabeh wonten apa Indonesia. Keranten apa alam ini sumber daya alam luar biasa. Sementara ya kelemahan ini kata pramila dikileni terus supados napa? Supados Indonesia menika umat Islam menika ya kita sedaya ya bangsa Indonesia menika cepat ajur. Ya. Rusia saat menika kita sedaya sampun nyumrapi ya Ukraina dipun ya jajah dipun apa invasi supados kangge napa kangge nglawan Amerika lan sekutu-sekutunipun ya sehingga Rusia menika bangkit ya saderenge Ukraina menika ya dados napa dados ya lawang kangge napa kangge ngacak-ngacak Rusia supados saged dikuasai Amerika lan kanca-kancanipun. Keranten ngamuk sak menika ya pramila Amerika Serikat lan sekutu-sekutunipun menika ngelirik jajahan anyar. Ya jajahan anyar menika ya inggih punika napa? Nggih Indonesia menika ingkang sampun lami dipun incar. Lah niki masalah niki menika ya jero masalahipun keranten napa? Dongdongane akhirnya menika masalah iman kula lan panjenengan sedaya tahuanipun. Sehingga kita sedaya menika menawi iman kita bangun, zikir kita, ilmu kita, ya, takwa kita, taat kita dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala menika kita bangun. Pak insyaallah kita sedaya keluarga kita, anak putu kita senajan wonten balan napa mawon dhahir batin insyaallah kita sedaya ditulungi dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita sedaya menika keluarga besar sinabutipun Faridin sak anak putunipun dipun paringi ya iman ingkang kuat, tauhid ingkang kuat, taat dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang kuat sehingga saged ngadepi macem-macem fitnah wonten donya menika sehingga kita sedaya menika menawi wangsul dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala dipun takdir Allah Subhanahu wa taala kelawan husnul khotimah. Mekaten ingkang saged kula sampaikan ihdinas shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berikut ibadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yen taun wingi akeh sing bolong, yen taun wingi akeh sing kosong, yen taun wingi akeh malese, taun iki dijaga istiqomahe. Syair ini mengingatkan kita semua, baik dari santri modern,
santri salaf maupun santri yang sudah tua-tua seperti kami dan ustadz-ustadz yang lain. Karena apa? Karena kita butuh peningkatan. Tentunya sebelum tahun ini kita juga menyadari banyak istiqomah yang kita tinggalkan. Dari segi wirid, dari segi ngaji, mungkin banyak yang ditinggalkan. Oleh karena itu tahun ini kita tingkatkan. Diingatkan oleh Rasulullah bahwa hari ini harus lebih baik dari hari kemarin. Nah, agar supaya apa? Karena kita sebagai orang yang punya akal pikiran yang cerdas, di atas dikatakan, disampaikan bahwa kita harus cerdas. Kalau kita merasa diberi oleh Allah akal pikiran dan kita harus cerdas, ya apa caranya supaya kita betul-betul kita tinggalkan apa yang terjadi kemarin yang merugikan, kita tinggalkan di tingkat istiqomah. Karena kalau kita tidak merasa seperti itu, berarti kita kalau diibarat kita merasa salah, tidak merasa salah, maka kita tidak bertobat seperti itu. Karena apa? Karena tujuan kita belajar tidak lain adalah untuk mencari ilmu yang manfaat. Tujuan kita niku belajar, baik yang sudah tua, berangkat tepi-tepi Surabaya, Gresik, Jombang, Krian dan sebagainya. Ke tempat ini tujuannya adalah untuk mencari ilmu yang bermanfaat. Nah, kenapa banyak orang yang belajar kemudian tidak mendapatkan ilmu yang manfaat? Satu ketika ada orang yang bertanya kepada orang ulama ahli hikmah. Ditanyakan kenapa belajar kok tidak mendapatkan ilmu manfaat. Kemudian ulama itu menjawab bahwa kenapa orang yang nyantri kok tidak mendapatkan ilmu yang manfaat, itu ada sebab. Ada 5 penyebab yang menyebabkan orang itu mengaji tidak mendapatkan ilmu yang manfaat. Yang pertama adalah qad an'amallahu 'alaikum wa lam tashkuruhu. Yang pertama bahwa ketika Allah itu memberikan nikmat kepada kalian, maka kalian tidak mensyukurinya. Ya seperti kita ini. Andai kata kita diberi nikmat oleh Allah berupa kesehatan, berupa akal pikiran, dikei jangkep, panca indera dikei jangkep. Nah, ketika kita belajar seperti mestinya mensyukuri, bahwa bagaimana kita mensyukurinya, kita selalu zikir kepada alhamdulillah di Singa Putih ini diberi doktrin oleh Romo Kiai agar supaya kita selalu berzikir. Itu adalah salah satu ungkapan atau aplikasi kita bersyukur kepada Allah SWT. Dan bersyukur tidak hanya itu, kita melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Kalau kita itu bersyukur kepada Allah. Kalau kita itu bersyukur kepada Romo Kiai, berterima kasih kepada Romo Kiai, berarti ketika ada aturan-aturan yang ada di pesantren ini, kita harus menjalankan aturan yang ada. Apa yang disampaikan oleh Ustadz yang di depan tadi, ketika kita diajak istiqomah, itu merupakan sebuah aturan. Mari maghrib, zikir sampai isya. Nah, mari subuh baca Fatihah, dilanjutkan idajah dan ayat kursi. Ya diikuti itu. Itu namanya aplikasi daripada bersyukur, berterima kasih kepada Romo Kiai. Nah, diberi nikmat oleh Allah, kalau kita tidak bersyukur, itu salah satu penyebab menjadikan tidak mendapatkan ilmu yang manfaat. Yang kedua adalah penyebabnya adalah idza adnabtum falam tastaghfiru.
ketika berdosa kepada Allah tidak minta ampun kepada Allah, tidak istighfar kepada Allah. Nah, sama seperti kita di pondok ini, ketika tidak merasa salah, nek isono pondok itu nyalai aturan, yo jalur sepuro. Ketika minta maaf, kemudian memperbaiki. Boten hanya minta maaf kemudian menang wis manis tak meneng gak ada perbaikan, bodoh aja. Dan ketika kita bersalah di dalam aturan pesantren, maka kita harus minta maaf. Karena di sini hubungannya dengan Allah. Jadi penyebabnya kalau di dalam kitab ini yang dinukil dari kitab Tanbihul Ghafilin, bahwa ketika kita bersalah kepada Allah, maka kita harus minta maaf, kita harus istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga adalah lam ta'malu bima alimtum minal ilmi. Nah, ketika kita sudah mendapatkan ilmu, maka kita harus melakukan. Opo sing kita weruhi, yo kita lakoni. Nek boten dilakoni, berarti tidak menjadi penyebab tidak mendapatkan ilmu yang manfaat. Belajar bertahun-tahun, wis sampai sepuh, tapi kalau tidak melakoni, juga bermanfaat. Nah, jadi penyebab yang ketiga yang menjadikan kita tidak mendapatkan ilmu manfaat adalah ketika kita tahu tidak melakukan. Wis teru nek aturane ku mari sembahyang kudu wiritan, wis teru, wis iki ilmune wis iki. Maka tidak melakukan, ya mana mungkin kita mendapatkan ilmu yang manfaat. Yang keempat penyebab ilmunya itu tidak manfaat adalah sohibtum al-ahyar walam taktaju bihi. Kalian bergaul dengan orang-orang pilihan, tetapi tidak mengikuti orang-orang pilihan. Kita beruntung, kita bertemu kepada Romo Yai. Termasuk kita berkumpul, kita bergaul, kita bertatap muka dengan Romo Yai. Nah, kita harus mengikutinya. Kita harus mengikuti. Kalau kita tidak mengikuti, ya namanya itu penyebab tidak mendapatkan ilmu yang manfaat. Yang kelima, penyebab kita tidak mendapatkan ilmu yang manfaat adalah tafantumul amwat falam taqtadiru bihi. Kita ikut mengantarkan orang yang meninggal. Kita ikut mengikuti prosesnya, tetapi tidak mengambil ibroh dari ketika orang itu meninggal. Artinya apa? Urip ini cuma sebentar. Urip ini hanya sementara, ibarat orang yang mampir minum dan orang yang lewat di jalan. Apa yang harus kita pelajari? Kita ambil pelajaran dari orang yang sudah kita lihat di proses pemakaman itu. Oleh karena itu, bahwa kita ini proses menuntut ilmu agar supaya kita mendapatkan ilmu yang manfaat, maka 5 penyebab itu kita hindari. Kita harus mengamalkan ilmu yang kita mengetahui, kita harus mengikuti orang-orang bilang, termasuk kita ikuti apa yang disampaikan oleh Romo Yai. Mudah-mudahan kita mendapatkan ilmu yang manfaat. Amin ya rabbal alamin. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Urip iki ojo terlalu akeh turune. Urip iki ojo terlalu akeh sembronoe. Mikiroh masa depane supaya selamat aman besok. Orang yang tiyang sing kathah turune lan terlalu kathah sembrono iki duduhaken tasih
wonten malese lan tasik ngawur perilakune. Keranten lek pun kathah malese nggih ngawur perilakune niku tandha boten taat dhateng perintahipun Gusti Allah. Boten taat, boten melampaui napa sing diajarkan kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pastine tiyang kados ngeten niki nuruti nafsune. Lek sampun nuruti nafsune nggih berarti sampun kathah dosane. Mila nek sampun kathah dosane, jalan satu-satunya adalah bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dawuh Kanjeng Nabi, likulli syai'in dawa'un wa dawa'ud dunubi at-taubah. Sedaya niku wonten obate. Lah obate tiyang ingkang kathah dosane nggih niku tobat. Mau berintrospeksi diri, mau mengevaluasi diri, mau berubah ke perilaku yang lebih baik. Dawuhipun guru kita niki napa sing sampun kita lampahi, sing sampun kata salahe, ayo padha berubah sing langkung sae. Niki ndadosaken kula dalah panjenengan sedaya niki termasuk tiyang ingkang purun didadosaken penghuni swarga. Keranten kita sedaya dituntut mikira masa depane supaya selamat aman besok. Kita niki kedah mikir masa depan kita teng dunya niki lan masa depan kita sing paling inti dateng akhirat. Masa depan kita niki saged sukses kelawan kita niki saged termasuk golongan khairun nas anfa'uhum linnas. Intine sukses, intine manfaat maslahah. Tempun di mawon dibutuhaken tiyang. Tempun di mawon ditulung kali Gusti Allah. Perkara sing iwu keranten kita niki termasuk wong sing taat, mau berubah, urut tobat, bakal digampangaken urusan kita, diangkat derajat kita. Dan akhirat kita niki, lek kita niki purut tobat dan Gusti Allah, boten nuruti nafsu kita, pasti kita niki benjing-benjing nalika disambut teng akhirat saged gandolan sarengipun guru, saged kumpal kali tiyang ingkang takwa. Berarti saged masuk golongan ingkang diridhoi kali Allah Subhanahu wa taala. Tapi nalika kita niki males, nalika kita niki ngawur lakune, monggo mosok saged kita niki tubut masuk dalam golongan takwa, golongan tiang-tiang ingkang sore. Nalika kita niki diceluk azan, diceluk guru kita, tapi kita niki tilem, pasti ditinggal. Lajeng nalika kita niki diperintah kalipun Allah, diperintah kali Rasulullah, diperintah kali guru kita, tapi laku kita niki sembrono, boten nurut. Lajeng damel pemikiran kiambek sing boten nurut kali gurune, sing boten sami kali gurune. Napa to kita niki termasuk tiyang ingkang pinter, luwih pinter, krasa luwih pinter dateng guru kita, niki termasuk wong sing cilaka. Pasti ditinggal kali rombonganipun guru kita. Mila kita niki dituntut bener-bener tobat teng Gusti Allah, bener-bener kudu berubah. Kita niki pasti sing sampun lalu niki kathah dosa-dosa kita, kathah perilaku kita ingkang ngawur, ingkang sembrono, ingkang nyakiti ati guru kita. Mulai dugi saat niki kita berusaha merubah diri kita agar kita ini menjadi asli nafsa, merubah diri menjadi yang lebih baik. Dan kita ini, harapan kita ini diberi kekuatan oleh Allah, diridhai oleh Allah, kita ini bisa memperbaiki diri, melangkah ke hal yang lebih baik, dan kita semua ini ditakdir oleh Allah
masa depan kita niki dunia dan akhirat kita diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedikit yang perlu sampaikan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisae umur iki kita fokusno samune mati, krana urip iki antri mati, supaya oleh ridhone Allah kang suci. Dari awal tadi sudah dibahas beberapa macam-macam istiqomah, dan beberapa macam-macam istiqomah itu adalah termasuk amal soleh, amal ibadah yang baik. Dan amal ibadah yang baik itu adalah bisa untuk kita jadikan bekal untuk nantinya ketika kita sudah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu, mari santri-santri yang sudah berusia 40 tahun ke atas niki monggo ningkatno golek sangune mati, karena kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap makhluk yang bernyawa akan merasakan mati. Kula kali panjenengan sedaya pasti nanti akan merasakan yang namanya mati. Oleh karena itu, mumpung dikasih kesempatan oleh Allah, ada tempat yang istimewa yaitu Singabuti 9 untuk meningkatkan pencarian bekal kita untuk menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ini wonten bocoran opo orek Pak gak iso nang Singabuti 9 repot ngajar, Pak kelis mawon saged. Boleh sampean sama masuk ke Singabuti 9 waktu ini ngajar siang bisa, silakan. Sama mau ngambil yang 21 atau 41 hari oleh disambangi bojo, tapi gak oleh ngono. Ngerti ngono apa? Ngono, ya, oleh ini tapi gak oleh ngono. Oleh disambangi bojo tapi gak oleh ngono. Ya. Ngambil yang 7 hari disambangi bojo boleh, disambangi anak boleh. Jadi gak ada istilah wah gak iso repot, aku gak iso. Oleh nuruti repot jenengan kula critani. Ustaz Khalil itu super sibuk kayak. Saat niki lagi gending-gendingi tambak di pelabuhan Ujung Emas Semarang. Ujung Emas, Tanjung Emas atau Ujung Emas. Pelabuhan Tanjung Emas niku lagi banjir. Wonten sing sak udel, wonten sing sak dengkul dan sebagainya. Sampai nang Demak, sampai nang Rembang, sampai nang Gresik jane. Sing jenengane tambah Ustaz Salim niku galengane wis peres sampai banyu laut. Lek Gusti Allah nyelentik, dul, bocor niku. Kula guyone Ustaz, wong niku lek Gusti Allah kabahe budal ae nggih wis budal pecare wis di pasaran nang Gusti Allah. Diwarai dan Gusti, meskipun tuyone laut iki ageng, kula mboten nek sadari, kula guyon iki guyu. Sampai wae lan mosok mboten cepawon mboten saged Gusti jenengan kan kuwasa.
Wis meskipun sampean paringi budget mboten napa-napa kok tambah kula iwake pun sampe ijah. Sampeyan pageri ngoten lho Gusti. Mboten masa mboten kuasa. Kula tinggal mondok, kula guyu-guyu dhewe. Bagi hibur. Lek perkara repot. Jadi monggo ningkatno di Singapura 9. Napa kok harus di Singapura 9? Karena di Singapura 9 itu ada doa untuk anak dan cucu yang harus kita panjatkan. Lalu apa untuk meningkatkan ibadah, dan ibadah itu adalah merupakan definisi daripada takwa, dan takwa itu adalah bekal yang paling baik untuk kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalilnya apa jadinya? Fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Carilah bekal kalian sekalian, dan sebaik-baik bekal adalah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kok harus masuk ke Singapura 9? Karena di Singapura 9 itu belajar takwa di luar dan di dalam. Belajar takwa di lesan dan di hati. Belajar takwa zahir dan batin. Begini katakan. Nah makanya kula niki sing deresaken takwa akhirnya meskipun bejate ya apa wis meskipun repote ya apa kula usahakan. Tapi kula lan bojo kula api-api gak gelem. Bojo kula niku wis pengen-pengenane ngokon, Mas. Wis mondok maneh wis seminggu wis. Kak wis gak podo aku wis stop ae. Workshop mawon. Wis tak Mas mondok wis seminggu gak apa wis. Temenan mbene. Badhe kula ndonga dene. Ya Allah jenengan kersakaken saged ngelebeti Singapura pertama ya Allah. Singapura 9. Kula api-api gak gelem, tapi ya asline kepingin. Niku teori, sampai lek ngapusi wong wedok nggih ngoten niku. Ana wong lanang kok gak melok kale bojoku aku aduh. Bojoku lek ngomong seminggu ngono Mas. Gak apa Mas tinggal Mas. Gak apa-apa. Alhamdulillah wis aja seminggu 3 dina ae. Nyoba 3 dina golek anu iso muda. Jadi jene yo di rumah yo repot kan dia ada cilik dan sebagainya, tapi lek wis ngrelakno apa. Jadi kula kali jenengan sedaya hidup di dalam dunia ini mumpung ada kesempatan untuk meningkatkan takwa kita, meningkatkan ibadah kita. Monggo kula panjenengan sedaya dilaksanakan dengan sebaik-baiknya. Nah ini adalah termasuk tata cara corone guru kula panjenengan sedaya niki ningkatno santri, ningkatno nilai ibadah santri ini. Sing biyen takwai dorong iso mancep menjero nang ati dan dikai wadah nang Singapura 9. Sing biyen krasa dosane akeh kaya kula wis babah wis dosane akeh apa cek elok cek di sepura Gusti Allah. Biyen sing mari ngombe abang ijokone biru dan sebagainya. Wis aku biyen mari ngombe macam-macam wis jalur sepura nang Gusti Allah rek mlebu nang Singapura 9. Ini adalah wadah untuk meningkatkan ketakwaan, dan takwa itu adalah sebaik-baik bekal untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kula kali panjenengan sedaya pun alhamdulillah dikersakaken Gusti Allah. Kula kali Ustaz Khalif niku pun jauh-jauh hari jane pun rundingan. Ustaz ya Allah 3 dina lah seminggu waduh. Lek 3 dina niku kula insyaallah diusahaken. Tapi lek seminggu kula berat. Ustaz Khalif niku super sibuk. Ngeramut nggih
wis haru-haruan. Kula lek kegrian diceritani Masya Allah. Jenengan yang ngakoni repot aku wis repot. Kula yakin sih repotan sakjane. Tapi beliaunya masih bisa menyempatkan 3 hari untuk masuk ke dalam SPM 9. Ini luar biasa. Wis di pasaran apa jare wis. Padahal tambah itu wis kurang didik to iki. Dan muga-muga dengan masuk SPM 9 belajarnya dengan pangeran, muga-muga masalah sing meh rusak muga-muga ditandani kali Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga kula kali panjenengan sedaya wis merasa rusak jasad lan roh kula kali panjenengan sedaya lakune wis rusak. Muga-muga di sepuro dening Allah ditandani ambek Allah Subhanahu wa taala. Lan muga-muga ekonomi kula kali panjenengan sedaya sing rusak sing amburadul kakaru-karuan kita tinggalkan masuk di dalam SPM 9. Mudah-mudahan dengan barokah doa diijabah oleh Allah menjadi ekonomi yang baik, yang lancar dan sukses, selamat zahir lan batin. Sing support nang omah mlebu nang Singapura 9 muga-muga diparingi gembira. Amin amin. Sing mangi robot dadi gampang, sing mangi sempit dadi luas, sing mangi susah dadi gembira, sing mangi ciut dadi ombo, sing mangi didik dadi akeh rezekine. Amin Allahumma amin. Demikian yang bisa kami sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah, mugi-mugi sedaya penyampaianipun mulai awal hingga akhir dipun ridhoi dening Allah. Amin ya rabbal alamin. Niki kita butuh bersyukur dengan Allah dengan dimulainya Singapura 9 ini kita betul-betul bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab niku kalau sampai akan pas tengene pas haji Umroh Ngalisa rencananya. Damel Singapura 8 niku kanggo persyaratane Singapura 9. Kulo bangun omah niku bagusi ruang tamu niku nggih persyaratane Singapura 9. Dadose saged damel Singapura 9 telase niku miliaran. Didamel kandang, didamel nggone bengkel. Nggih. Dadi Singapura 9 ini diibaratno bengkel. Jadi lek teng Singapura 9 nggih harus berupaya titik turune nitik no turu nggih akeh rezeki. Terus teng mriku jenengan lek purun ngrasakno nek peka. Tentu tidak sama satu dengan yang lainnya karena masuk bengkel itu tergantung kerusakan nggih masing ono sing diedel-edel, ono sing jenenge muka mesin. Berarti dan beriku mangke lek sing telung dina nggih. Niku kali madai napa? Tanah tenggene sak 3 sak. Tidak tinggi campurane tanah lek 10 tipe mungkin sakemi 10 tipe. Iki dicampur diselupokno tenggene sak, lek sing seminggu berarti madai 7. Ada. Pun ngoten tok ditele gene pinggire kalengan. Jarae napa niku setengah meter. Itu pelajaran. Lek 50 itu napa? Ilmu tauhid. Sifat wajib, sifat mohon. Nah, dan niku mungkin sing nanduri kula
Kula nanduri tergantung sing iki mandai iki ditanduri apa. Jadi jenengan nek urusan masalah sibuk, mungkin semakin kata sing masuk ning sing ngaputi napa kula mboten tambah sibuk. Kita pasti ibu kula tanduri napa ning nyesuaikno kali ikuti. Ken jenengan titeni jenengan pahami. Dipahami napa kula tanduri kanyong apa kula ngene itu dipahami. Syair-syair di awal ini kula bentuk syair niki sajane cara Al-Qur'an niki la'allakum tatafakkarun. La'allakum tuflihun. La'allakum tattaqun. Jadi istilahnya ndas tok. Nek cara napa? Iwak dicekel ndas tok, nek cara menungso nggih atine ati tok. Jadi proses menuju la'allakum napa? Tatafakkarun, menuju la'allakum, proses menuju la'allakum tuflihun. Proses menuju la'allakum tattaqun. Nggih memang niku gampang dihafal. Gampang didelok, gampang diwaca, tapi boten gampang prosese menuju rasa. Jadi nek misalnya di Singapura di Subinan cuma 40, mosok kaiso, mosok jenengan kalami wong sing suara-suara kendung berarti ya. Kadang keluar itu 3 bulan. Dan beriku alasannya wis keluargaku tak titipno Allah. Niki mulane kan beriku tawasul teng Nabi Allah napa? Ibrahim. Tapi ojo niru tanpa ilmu. Wah, kok bojone digeledak nonton. Jadi ditinggal Riyadho. Ngoten. Nggih nyatane tambah kathah tiang-tiang sing napa niku sual-sual kendung niku ya. Sebetulnya boten berat kok, boten berat. Karena apa? Karena berat itu tidak ada. Kalau panjenengan yang meyakini ada, ya nanti diadakan Nabi Allah. Kalau panjenengan yakin tidak ada, ya diadakan oleh Allah. Saya berat diganti enteng di bawah. Jadi napa? Lambane Singapura itu kan niru lagune wali. Itu kali kados niku pas kali pelajaran kali sing dihadapi ya kali tambahe kelenep nggih. Nah, akhire Ustaz Khalid niki mesisan kelenep wis dohire tambahku kelenep atiku tak kelenepno pisan di lautan tauhid, di lautan cahaya ilahi. Pun kau usah mikir tambah tak titip nang Gusti Allah. Ya Allah kula titip tambah. Dungane wis bahasae rada niru wali. Ya Allah wong kabeh niku manut kali perintah panjenengan. Nek atasane iwak niku jenengan perintah, iwak aja nang ndi ono kono ae, yo gak kira melencet. Lho, mulane ulama niku warasatul yang boten niru Rasulullah tok. Mungkin saking kencenge niru Rasulullah tok. Jadi al ulama warasatul anbiya. Mulane supaya niku kula ngomong kali jangan yo nggih memang nabi kita Nabi Muhammad. Nggih. Tapi nggih kudu nang kene napa supaya oleh barokah nabi-nabi liyane termasuk Nabi Allah Sulaiman. Jadi harapan ke depan mungkin zaman biyen mungkin Kanjeng Rasulullah ben dikai Siti Khadijah. Sawoke dunyane tindak kae berjuang. Lah bojo kita iku yo pas-pasan ya no apa tipe apa ada wong wis pas-pasan padha pas-pasan. Dan mata. Jadi ngurangi turu sebab wong turu iku wis apes. Cuma nggih memang nggih pernah digawe
lakune wali itu macara, termasuk niru Ashabul Kahfi. Tapi santri-santri Singapura yo ojo niru Ashabul Kahfi niru didik doai lek bengi nuruti turu ya jam cukup ngoten. Krana sapa wong sing akeh turune iku ndadekno sebab atos atine, nek wis atos atine lah bisa dadi angel tuturane. Masih di dunia bolak-balik yo ngono ae. Ojo dadi kecek dicek boten ditiru anak-anake. Dadi jenengan sedaya niki dikersakno nggih wong tuwa ngarepno jenengan mondok diteleki pondok kudu bersyukur saestu diparingi kesempatan. Manfaatkan kesempatan ini untuk mengukir kesuksesan di masa depan. Eman. Lah nanti panjenengan kalau sudah punya anak, beri kesempatan juga anaknya untuk mengukir kesuksesan masa depannya. Tadi butuh bersyukur, belajar sing temenanan, waktu ini betul-betul diisi dengan keilmuan. Nanti datang Singapura 9 setiap waktu kudu diisi dengan zikir sing tuhu. Maksud sing tuhu ini betul-betul zikir sing mancep, sing mancep. Ya apa carane? Setiap kita membaca la ilaha illallah, setiap kita membaca asmaul husna, Allah hadir. Setiap kita bersolawat, Rasulullah hadir. Dan memang mata batin kita melihat. Kadang-kadang napa niku jenenge krana boten ngelakoni sehingga gampang no perkara. Ada sakit dipahami nggih? Jadi jenengan kudu selalu eling pondok niki Singapura nggih. Sibule Singapura niki kerja keras bersino ati. Lek wis ati niki bersih, ilmu yo gampang nemplek, gampang mlebu, gampang menyatu. Keberkahan ilmu manfaat niku gampang. Lah tapi lek wadah, lek hati niki gelap, ya boten gampang kemasukan cahaya ilmu. Maka sakit dipahami nggih? Kok sakniki bareng-bareng zikir nang Allah. Mungkin ditaiten tambah zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Abdul Qadir Waliullah. Niki keloro istilahnya. Dadi kita niki golek wis golek keloro, nggih makhluk akeh sing krungu. Lek wis makhluk iki akeh sing krungu dan paham, terus kita memperbaiki kinerja kita datang Allah. Paham? Memperbaiki kinerja kita datang Allah. Sehingga mungkin dunyane melok dhewe, dunyane teko dhewe, napa ilmune teko dhewe. Memperbaiki kinerja dengan Allah napa? Lah cara belajar nang sing apik, sing tekun, sing napa? Boten sampai menyakiti atine guru. Kinerja pokoknya napa? Salat. Isone salat dadi apik, golek ilmu. Nggih, supaya salate iso apik. Nggih. Terus supaya kualitas salat itu bagus. Nggih. Urusan batine mulane dipraktekno di Singapura 9 sehingga dadi zahire apik, batine apik. Jasate gelem madhep nang Allah, atine ki madhep nang Allah. Sing salat niku angel. Mulane kathah tiyang kadang talet sanjange Pak Yai, inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar
Lah sakniki sing korupsi itu kok ya kok wong Islam, ya wong pinter-pinter kadang ya sekat barang. Gitu. Ya wis apal dalil Al-Qur'an hadis tapi korupsi lho. Sanjane lek salat iki iso nyegah perkara sing karame perkara sing elek. Lah korupsi niku elek kok dilakoni Pak Yai. Krana salate dereng membuahkan innas sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Tapi yo gak oleh dilokno, itu sekedar contoh. Jadi lek jenengan ilmu wis tuwa justru salah niku didungakno. Sebab sing iso ngerubah wong salah dadi bener itu cuma Gusti Allah. Lah nek kapan duwe pemikiran ngoten dunya iki kan wong sing geger. Akhire sepi, gak geger. Iki padha ambek sing ngapu di 9 ya sepi. Sebab yo aja siwa ae, siwa dihindari sembang. Wis istilahnya ngaten lho, kalau di Singapura di 9, dunya iki isine mek aku ambek Gusti Allah tok, ngoten lho. Wali-wali kan ngoten lho aku. Wis gak delok apa-apa, masih mripate delok atine gak delok. Jadi hanya jiwa ini dengan Allah. Jadi langit bumi kan sapa-sapa, kan apa-apa kejaba jiwa ini dengan Allah. Krana kan apa-apa sehingga nikmat nang Allah. Sehingga saged bermanja-manja dengan Allah, saged merayu Allah. Sehingga krana wis ngerayu Allah, bermanja-manja dengan Allah, sehingga bisa mencintai Allah dan dicintai oleh Allah. Gitu kan para nabi-nabi kan nggih gayae dhewe, gayae urip niku dhewe. Wonten sing donga ya kaya gak sopan yo ono. Itu kali niku napa? Sing Nabi Musa donga gak dikek-keki Quran golek ketemu nono. Lalu donga wong sing iki alamat iki. Begitu nyampe akan kan ngeten. Gusti, niki Nabi Musa kok donga jaluk utang kok gak dikek-keki. Napa jenengan pun kentekan stok udan ta? Napa udan wis gak nurut karo jenengan. Jadi Nabi Musa ngrungokno kanjeng dijotos sampe Nabi Musa. Akhirnya Gusti Allah, ojo Musa, ojo. Enjene gayahe dhewe-dhewe. Dipikir Nabi Musa, gak sopan Nabi Musa. Tapi barang lek wis dicintai masih gak sopan nggih. Tunggale anak lek wis dicintai masih gak sopan kan ya. Napa? Iki kapan diseneni, panjenengan dicintai. Lek kita niki durung dicintai, nggih. Yo aja model-model, nggih. Awal supaya dicintai Allah ini selalu menyebut Allah. Awal supaya dicintai Rasulullah selalu menyebut Rasulullah. Awal dicintai kekasih Allah, kita selalu menyebut kekasih Allah. Sakit dipahami nggih. Karena al-ilmu ilmu itu cahaya. Ada kita betul nggak ada wadah sing sing boten dicocoki kali cahaya niku wau boten sampai boten sampai mancep bukan wadahe ya gak iso ya ujulan bukan wadahe. Itu gandengan Tuhan jenengan duwe napa niku mobil apik terus matur-matur mana si mobil tinggal tunggu kira-kira ya mulanya sering terjadi mau mana si mobil gak ditunggu morong kan sering mobil hilang keteng SS itu karena dipanasi tinggal mlebu nang omah metu maneh wasalah ini mulanya lek santri-santri manasi mobil itu tunggu aja niru waris piye mari panase kabeh tinggal nyingkre. Mulane wong niku kudu duwe informasi tentang keadaan
keadaan negara ini. Mulane sering Ustaz Khalid niku menyampaikan informasi negara lain lah kita niki paham. Kenapa Prof Imam niku waktu enten kedubes niku Pak Dubes ya ini kudu keliling dunia. Oke, siap Prof, kami ngawal. Ya memang betul, biyen sadurunge sapa Mekah Madinah ambil sakwise sapa Mekah Madinah kan beda, tetep beda. Sadurunge Pak Udin napa niku delok Ka'bah nggih, ambil sadurunge ambil sakwise kan tetep beda. Sajane padahal padha ambil kabar. Cuman kandel asli ini kan. Mulane asli lebih mahal. Sing orisinil niku mahal. Sakit dipahami ya. Mulane santri kita sedaya niki harus dituntut kudu jadi hamba Allah sing cerdas. Justru dengan cerdas itulah berbagai masalah yang kita hadapi kita serahkan dengan Allah, kita sandarkan dengan Allah, kita panggilkan ke Allah, akhirnya diselesaikan oleh Allah. Loh kenapa? Karena hanya Allah yang bisa menyelesaikan semua masalah. Dan semua masalah dari Allah nanti semua diselesaikan oleh Allah. Lalu masalah niku boten disambung nang Allah. Kadang-kadang masalah tidak ada otake. Ngeluh terus tidak ada otak. Dideleki hati ini ya sumpah terus masalah dideleki hati ini. Dideleki Allah kita punya harapan selesai masalah itu dengan baik karena Allah akan menyelesaikan. Jadi kita harus menyadari bahwa manusia itu tidak bisa menyelesaikan masalah. Tapi kita sedaya niki mulai di pondok niki belajar menyelesaikan masalah. Mulane sanjange napa? Prof. Dinten Dahlan Iskan. Memang sesekali yo itu tukaran barang. Engko nek wis dadi pemimpin besar kan tukaran barang. Nah kita sudah biasa setiap ada masalah menyelesaikan masalah. Besok dadi pemimpin banyak masalah. Akhirnya sudah terbiasa kabeh masalah disandarkan kepada Allah. Manusia hanya berikhtiar, selebihnya dipasrahkan Allah. Lho napa kok ngoten? Lho, lek mboten berpikir ngoten mungkin kesombongan sing subur. Aku iki sudah usah masalah ngene. Lah dipikir kabeh niku dugi awake dhewe. Lek kuwabe nggih napa ngakoni lek dugi awake dhewe kaya napa? Sinten? Fir'aun. Aku sugih karena aku napa? Nyebut Habil. Lah kita sedaya kabeh disadaraken dhateng Allah Subhanahu wa taala. Moga sareng-sareng nyiapaken pikiran kita mana kita. Nukrono santri sing ngabuti dipelajari ngurangi turu, nggih. Kadang-kadang kan enten wali santri juga kula turu tok panjenengan. Nah niku kan masih kula kan perasaan to. Apa nggih Pak Yai dikon turu tok nggih pondok iki. Padahal wis dipelajari tirakat. Nggih. Jadi turune dikurangi supaya ati niki subur, supaya ati niku gembur. Lek gembur, lek subur ditanduri ilmu napa mawon. Nggih. Dadi subur. Lek ati niku gersang, nggih. Ati niku gersang ditanduri apa ae kawurip jenenge gersang. Panas. Nggih. Supaya ati niki subur, gembur, nggih niku disirami dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya cahaya zikir itulah yang bisa jadi sebab nyuburno ati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم برضا الله تعالى بشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وعباده وصحبه وذريته الكرام إلى يوم الدين بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن